Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa madhum bisanin ila yaumil qiyamah amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para kiai ngarsanipun Mbah Yai Abdurrahman selaku takmir imam Masjid Al Hidayah ingkang tansah kula hormati Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, ingkang tansah kula hormati jajaran panitia Ikatan Remaja Masjid Al Hidayah ngarsanipun Pak Irwan Pramono, ingkang tansah kula hormati jajaran panitia ingkang tansah kula banggakan saking Forkom Bincang Purwokerto Selatan dipun wakili kali Bapak Usman Esos ingkang tansah kula hormati Bapak Lurah wonten Kelurahan Karang Klesem, dalu sedaya Pak RW RT Kepareng Somorawuh ingkang tansah kula hormati sedaya santriwan santriwati ahli pangaosan Bapak Ibu ingkang insyaallah dipun rahmati dipun berkahi kali Allah. Allahumma sareng-sareng kita panjataken ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi syukur kanthi tahmid alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun milai dunya prapting delahan benjang amin Allahumma ya Rabbal. Dibuka kali Mas Irwan Pramono wau ditutup juga dengan kalimat innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa tazakka wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Bu, pada lemu-lemu temen ya. Lemu-lemu tur seger alhamdulillah sehat nggih Bu nggih alhamdulillah sing penting sehat perkara lemu nomor siji. Kalimat innama ya'muru niku wau dibuka kali Mas Irwan pun tutupane ayat niku. Suatu ketika wonten Mbah Yai asmanipun Mbah Yai Subhan Makmun Luwung Ragi Brebes, ketika membangun pondok bangun masjid ingkang rawuh niku Mbah Maimun Zubair Allahu yarham al-maghfur lah Mbah Mun niku. Mbah Mun badhe minggah mimbar, badhe minggah panggung, tapi sederengipun acara minggah mimbar Mbah Mun paring dawuh kali ingkang kagungan hajat wau Mbah Subhan, Gus aku gelem munggah panggung ning jawaben pertanyaanku, nek aku utawane sampeyan ora bisa jawab aku arep ora munggah mimbar, sedangkan jamaah pun kathah kok nganti Mbah Mun boten kersa minggah Mbah Subhan nggih rada isin. Pripun Mbah Yai? Mbah Mun dawuh, kenang apa Quran nganggone innama ya'muru orang nganggo innama yu'ammiru. Kan?
Kenapa Quran kalimatnya nganggone innama ya'muru masajidallah, orang nganggo kalimat innama yu'ammil. Dijawab kali mbah, waktu niku tasih Gus, tasih muda. Jawab kali Gus Subhan kalimatnya bayai nek yu'ammiru kalian ya'muru, dijawab kali ilmu nahwu niku innama yu'ammiru masdare adalah takmir, ne innama ya'muru masdare adalah imarah. Yai ngendika aku ora takon sing kuwe, aku takone mung kenang apa Quran nganggone innama ya'muru ora innama yu'ammiru. Akhirnya karo mereme ulama, mereme kiai, mereme ulama niku mikir nggoleti perpus. Beda karo mereme kula jenengan, kocapa merem labas turu. Kocapa merem labas turu. Merem dingkluk dadi kaya anak TV liwat nih kok. Tulisan TV ngisor TV kan anak tulisan berjalan sret liwat. Akhirnya karo merem dingkluk goleti referensi buka kecekel. Innama ya'muru, nang apa nganggone ya'muru ora yu'ammiru, masih hubungane karo wau. Nek nganggone innama ya'muru berarti imarah, tugase Mas Irwan imarah jaga ya imaratul masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa ta'limul ilmi. Jaga masjid ya'muru berarti dengan cara kegiatan-kegiatane. Lah nek Quran nganggone innama yu'ammiru takmirul masjid ghirazatul bina wa zakharifuha, mung sekedar maesi bangunan di sawang gede al hidayah, kurang apik apa anak ornamene, padahal mung cat putih tok wis cukup. Cat putih kayak ibu-ibu niku lho, klambine putih, anak irenge persis tai cecek. Lho, cat putih tok ya wis cukup, cat ijo tok ya wis cukup, asal ora bocor, ana udan ya ora trocok. Anak angin gede ya ora doyong, ora kontal kabeh, kuat pondasine, kuat dhuwure cukup. Tapi kenapa datang nganggo pilar-pilar, digawe model kotak, anak tulisane anak ijo polete emas, apik banget. Men ngapa? Nyaman, disawang sedep. Tapi orang mung mandek nang bangunane tok, karena hari ini kulon jenengan nang Purwokerto kurang apik apa masjid-masjid sepurwokerto. Misale Jawa Barat duwe masjid gede, Jawa Tengah semana uga, Jawa Timur pada lomba-lomba gawe masjid. Orang mung masjid tok ngarepe nganggo model sing ornamen kaligrafi, orang mung jerone tok interior eksteriore digawe kaligrafi sing apik, lampune sing padang kencar-kencar, menarane sing dhuwur, toa speaker sing larang regane. Berlomba-lomba gawe masjid. Bahkan nang tangan dalan anak kotak tulisane pembangunan masjid, pembangunan masjid, pembangunan masjid. Ditarik ana sing jaga, ana sing gawa. Apa kae? Seser. Iyo, udah seser. Gawa seser ditariki, wis ditariki acarane pembangunan masjid, anggone tulisane pembangunan masjid. Nang kono kan biasanya main ora suntuk. Gawa speaker lagune dangdut. Lagune apa yuk? Dangdut sing diputer MBG nya. Ini ku ngapunten, ibu-ibu Karangklesem nek Purwokerto gede masjide,
Orang mung gede tok ngarepe halamane apik, taman-taman sae. Saiki ditakoni, wis apik masjide rombongan. Bisane kan kaya niku numpak odong-odong, numpak bis, tayo, numpak napa mawon, ditakoni karo Pak Lurah, takoni karo Pak RW, arep mari ngendi yo? Kae tilik masjide wis dadi wis gede jarane nang TikTok wong apik banget. Arep ngapa? Arep selfie. Dadi masjid dibangun gede-gede mung pol-pol iku nggo foto. Wayahe adzan hayya 'alas shalah cekrek. Sibuk foto, sibuk selfie, mung mandeg munggo background, mung mandeg nggo konten, mung mandeg nggo isen-isen galeri diunggah nang Instagram karo WA. Nggih. Nggih. Cobi. Niki. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi badhe nyolati jenazah. Ngerti ya masyarakat Karangkelesem, sesuatu yang tergesa-gesa tapi dadi apike adalah salah sijine adalah enggal-enggal ngrumati jenazah, dimandikan, kafankan, salatkan kubur, wa tajhizul mayyit lan enggal-enggal ngrumati jenazah. Kadangkala ana wong tua kapundhute ngasar, mungkin nunggu anak-anak pada kumpul, sing nang Lampung, sing nang Palu, ngertos Palu yuk, Batire Pendel, nang Palu Sulawesi, manggon nang Kalimantan, Samarinda, Balikpapan dan sebagainya. Akhirnya ana sing nang Jakarta ndadak kondur, sing kudune dikubur apike jane jam 09.00 wengi jam 10 nek tangga-tangga kersa. Akhirnya dadak ditandha tekane jam 10 esuk wis genti dina. Wis kaya kue jam 09.00 kudune dikubur, dadak ditelepon, kepriwe Mas? Pokoke Pak RW, bapaknya nyong aja dikubur disit, nek nyong urung balik tekan ngumah. Alasannya apa? Alasannya kula kepengen melihat wajah bapaknya nyong untuk terakhir kali. Tinteni tekan jam 10 urung gutul, tinteni tekan jam 11 urung gutul. Sedangkan mayit anggini pun coro Islam cepet-cepet dikubur, mandikan, kafankan, sholatkan, kubur. Sesuatu yang terburu-buru tapi dadi sunah Nabi. Salah sijine adalah ngurmati jenazah, mandikan, kafankan, sholatkan, kubur. Urusan data kesuwen. Bisa nih anak nginep-inepan jaring ngenteni anak pada balik. Delala anak ke ora pengertian gara-gara mung kepengen weruh ramane untuk yang terakhir kalinya. Kayak tulisan WA terakhir dilihat. Loh iya tulisannya kan anak kayak terakhir dilihat karo centang biru. Cobi yuk. Sikinik jawabannya pengen melihat terakhir kalinya jam 09.00 urung balik, jam 10 urung balik, nanti jam beduk urung gutul ngumah. RW-ne duwe jawaban kuat, wingi-wingi zaman bapak memberi yang kue mari ngendi. Nggih Bu nggih. Wingi-wingi zaman biyung memberi yang kowe mari ngendi. Siki wong tawi seda digawe rekasa dengan cara ditanduk kesuwen manggon nang dhuwur bumi. Sedangkan mandikan, kafankan, sholatkan, kubur, tumrape jenazah itu adalah hak mayit yang kudu cepet-cepet dilakoni. Hak mayit sing kudu cepet-cepet diberikan, mandikan, kafankan, sholatkan, kubur lebih cepat lebih. Ana 5 hal Bapak Ibu ingkang kula hormati. Bu, halo. Nah, iya kembali ke pengajian. Al-ajalu minasyaiton, al-ajalatu minasyaiton. Sesuatu yang terburu-buru niku dadi sifate setan. Memang karakter kula jenengan dadi wong, nyong kan wong. Jenengan? Berarti kita sama-sama wong. Makasih. Kula jenengan pada wonge. Wong niku dalam kalimat Quran insan. Rata-rata al-insan menunjukkan kulun jenengan nang Quran
disebut ting Quran al-insan tidak kurang dari 65 kali. Al-insan, insan. Tapi rata-rata insan manggon nang Quran rata-rata senajan ora kabeh, berarti kebanyakan. Rata-rata menunjukkan nuduhaken sifat eleke menungsa. Ya kadangkala menungsa digunggung, dimulyakaken, dialem nang pangeran iya, dialem nang Gusti Allah iya. Tapi rata-rata insan konteks teng Quran rata-rata nuduhaken eleke kula jenengan sebagai manusia. Contoh, innal insana la yadgha, menungsa niku makhluk sing senenge melampaui batas. Cara bahasa Karangklesem kegeden empyak kurang cagak. Cara bahasa Indonesia nih besar pasak daripada, tegese orang ngukur, mung kepengin tialem dianggap paling top, akhirnya orang ngukur karo kemampuan. Niku sifatnya kulon jenengan dadi menungsa. Wa kanal insanu ajula, menungsa niku makhluk sing senenge terburu-buru, kemrungsung, tergesa-gesa. Wong luhur kemrungsung kepengin dadi wong luhur, akibate kumo luhur. Wong sugih kemrungsung selek kepengin dadi wong sugih, akhire semugih. Wong ayu kemrungsung kepengin dadi celek selek kepengin ayu, akhire kemayu. Nek wis kemayu apa kepriwe yuk? Dina Setu malam Minggu guyang-guyu pamer pupu payu 50. Ora yu ora payu ungu kaya kuwe. Bu, wa kanal insanu aktsara syai'in jadala, menungsa niku makhluk sing senenge bantah. Weh, rata-rata mboten apik. Menungsa senenge tergesa-gesa, menungsa senenge kemrungsung wau, menungsa senenge melampaui batas. Innal insana li rabbihi lakanud, menungsa niku makhluk sing senenge nutup-nutupi, ngilang-ngilangaken. Iya kiye, kaya kiye dan kaya kiye. Nopo ngilang-ngilangaken nikmate Gusti Allah. Awak dipahi sehat, ilat mangan ana rasane. Contoh, karena awak sehat akibate mangan karepe ngojari. Nek ora pedes ora, nek ora legi ora. Padahal kulon jenengan kelalen nikmate ilat. Kapan nikmat ilat niku wonten? Ketika kulun jenengan lagi diwai meriang. Ilat mangan apapun getir kabeh, pahit kabeh, laka rasane. Iya. Irung ngambung apa ora kena. Ilat mangan apa laka rasane, del 2019 2020 corona. Kan kaya niku. Ngambung ora nana mambune apa-apa, ilat langka rasane apa 2020 diarani corona. Berarti kulon jenengan kenang virus, kenang bakteri, kenang virus, flu, watuk dan sebagainya, ilat laka rasane. Panganan kena dirasa enak gara-gara nopo? Ilat ana rasane. Satu. Nomor dua, panganan niku enak gara-gara apa? Mulane para ulama ditanya, Kiai, makanan yang paling enak lauk pauk lawuh, cara cilat capek lawuh sing paling enak apa? Jawabannya Karangklesem, lawuh sing enak sate, ayam bakar, ayam chicken, ayam panggang dan sebagainya. Fried chicken, fried ya gue lah kok kayak Kentucky, iya, nyong kan panganannya Kentucky ayam ora apa ya? Kentucky troe. Kentucky troe darane sih, urungannya ya nakene ya, Kentucky troe darane. Darane. You know troe?
Apa sejarah kene kerang totok iya ya pokoknya gue ngesuk tuku panganan sing paling enak lawu sing paling enak nopo alju kencot alju lapar kencot. Kenapa? Ketika kulon jenengan lagi posisi kencot, orang kudu ngojari sate, orang kudu ngojari apa-apa, yang penting ana sing dipangan. Sega putih tok campur uyah enak. Lagi ngelak orang kudu sing es teh, sing es dawet, es kuwut, orang kudu banyu bening tok wis seger. Kenapa? Ngelak tur kencot. Bisa dibuktikan ketika puasa jam 3 sore ibune mayang-mayang maring menara trate. Ya mandan ngalor seni ya mandan gengsot ngulun ya ora apa-apa kayak maring Masjid Agung maring ngarepe ana toko gede banget alun-alun tindak mereka set sore-sore kayong urung marem nek balik urung ana oleh-oleh ya akhirnya jajan wong waya-waya Ramadan balik gawa getuk ora apa getuk ya molen kolak apa yuk kolak gedang ya molen sing nggo ngecor dalan kae dhewe banget yuk cobi panganan paling enak lauk paling enak alju rasa lapar nomor loro ilate sehat panganan enak kayak ngapa spaghetti burger sing larang-larang cara Purwokerto apapun itu panganan sing macam-macam tapi mlebu ilat lah rasane apa-apa kenapa dilalah dibaringi meriak mulane menungsa sok ngilang-ilangaken kaya kiye langka panganan apa-apa kenapa bisa nelangka apa-apa mergane ngojari sing enak ora pedes ora legi ora kopi kurang legi jare ora punya anak be ora ya anak be ora ya ora apa wong anak be ora anak be ora kok ndak komentar malah sing nang ngisor kopi ini membelaran-belaran dhuwur babar lah sing piye modele kaya lha iya ujak kowe iki jujung maren gak wasa nampanake banget tujokan di sini babar blas ya ora bae serba apa lah untuk mampir angkringan ya gelem bu wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala menungsa niku makhluk senengane bantah wis kemrungsung ngilang-ilangna apa maning mau melampaui batas ditambah lagi senenge bantah aktsara syai'in jadala menungsa niku makhluk senenge bantah seneng apa yuk bantah dikandani karepe jawal jawal karepe mbales karepe jawal dikandani ora dirungoken malah karepe melu ngomahi jawal wis mbringsung jawal wis mbringsung karo jawal niku sifate kula jenengan niku ting Quran yuk rata-rata berarti barang kemrungsung bantah melampaui batas ngilang-ilangaken niku karakter kula jenengan sebagai manusia mulane ora sapa ora perlu sombong ora perlu gemede kumo luhur kenapa sandangan menungsa senenge bantah kemrungsung melampaui batas karo ngilang-ilang ngaken nggih gajah gede manggon nang mripat ngarepe ora keton tapi semut sing manggon nang kana tengahing pulau Nusa Kambangan keton banget sing nang ngarep njeluk kuda bisa ora dideleng niku sifate karakter manusia al-ajalatu minasyaiton sesuatu terburu-buru rata-rata ditunggangi ditumpaki kalawan sipating setan kecuali 5 perkara illa fi khamsati mawadi'a fa innaha min sunani rasulillah kecuali 5 perkara niki jenengan nglakoni 5 nang karang lesem cepet-cepet enggal-enggal cara bahasa Inggrisnya the age-age ya
cepet-cepet enggal-enggal dilakoni, ayo cepet-cepet dilakoni 5 hal. Udu dadi sifate setan tapi sunahipun Kanjeng Nabi. Siji, id'amud dhaif, enggal-enggal menjamu panganan, minuman, makanan semampu kita, dedaharan kepada tamu. Tanda-tanda bocah mulia, tanda-tanda wong mulia nang karang lesem, salah satunya adalah al-khidmah lid-duyuf, mulyakaken tamu-tamune. Semampu kita tur urusan dadak nganggo acara utang-utang nggo aweh unjukan daharan semampu kulon jenengan bae. Urung bisa aweh suguh minimal gupuh. Gupuh kue apa? Tembung sing apik, wajah sing adem, ora mrengut, ora besengut, ora nyeluntrut. Mulane para panitia apapun acaranya, mas-mas besok dadi calon-calon panitia, ketua panitia kon ngomong nang ngarepe wong akeh, sebagai panitia cuma mengatakan 2 hal. Pembahasan panitia kaya Pak Irwan Pau, pembahasan cuma 2 hal. Apa? 1 bahas matur nuwun, nomor 2 bahas mohon maaf. Apapun panitianya, panitia pitulasan, Agustusan, Muharraman, Rajaban, kalau sebagai panitia, jejere panitia, maka panitia di atas panggung hanya mengatakan pembahasan 2 bab. Bab yang pertama adalah nyuwun pangapunten, nomor 2 adalah matur nuwun. Contoh, Bapak Ibu yang ngurmati, kula minangka wakil badan saking para panitia, badan wakil saking para panitia, cucuk lampas saking panitia, anggenipun para panitia nggelar acara punika kadang kelepatan pangapunten nggih Bapak nggih. Kapinggalipun mbok pilih anggenipun nampi panjenengan kadang kelepatan pangapunten ugi, lan kapinggalipun matur nuwun anggenipun kersa sami rawuh senoso papan panggenan boten jenjem, boten damel ayem, kadang kala ngisor nglemprak mbok ana orang-orang mlebu kathok nggih nyuwun pangapunten nggih Bapak nggih. Dadi kur pembahasan 2 hal. 1 matur nuwun rawuhe. Nomor 2 wis diaturi rawuh tanpa ada persiapan yang mungkin kirang merani penggali nyuwun pangapunten, matur nuwun karo nyuwun berarti napa? Terima kasih dan mohon maaf. 2 itu. Dan ternyata rong perkara, rong bekakas kiye wis mulai hilang nang kehidupan lare-lare. Contoh, bocah njaluk tulung kelalen nyuwun pangapunten, langsung bae trenyek turu nyong. Ki nyong tulungi ki, tulungi ki. Matan orang deleng apa ki nyong kangelan tulungi. Wae malah ngelek-ngelek wong, matak-matakna wong. Mboten nyuwun pangapunten Mas, pangapunten badhe nyuwun takon, badhe nyuwun tanglen nyuwun miterang. Pangapunten. Yang pertama pangapunten. Wis ditulungi, nomor 2 kula jenengan apa? Kelalen matur nuwun. Nggih. Nah, berarti 2 hal ini yang sudah mulai luntur di tengah-tengah adik-adik kita. 1 maaf, yang kedua terima kasih. Mulai panitia di atas panggung pembahasan, bukan panitia apapun acara, kok sebagai panitia cuma 2 hal. 1 matur nuwun, ngaturaken sedaya panjenengan sami rawuh, matur nuwun, kapinggal pangapunten, mbok bilang ngenipun kula wentah panjenengan lungguh sungguh gopo lungguh kirang marani nggih pangapunten niki. Alhamdulillah. Tanda wong mulia 4 Mas. Tanda wong mulia 4. Adik-adik jadi orang mulia tandanya 4. Jenengan kok duwe 4 niki insyaallah potensi mulia gampang banget. 1 mulyakaken wong tua. 2 mulyakaken tamu-tamu. 3 al khidmah li'allimi yata'allamu minhu, mulyakaken guru-guru ngaji, mulyakaken guru-guru agama sing wis mbabat-mbabat al hidayah, sing wis manggon nang al hidayah, sing wis mulang Fatihah, mulang Quran, Mbah Yebdur Rahman lan sapanunggalanipun dimuliakan semampu kula jenengan. Beliau tidak ingin dimuliakan, tapi kita sebagai anak didike sing kepengin ngalah barokahipun muliakaken guru ngaji. Nggih napa nggih? Muliakaken guru ngaji, muliakaken wong tuane piyambak-piyambak, muliakaken tamu-tamune semampu kita, sebisa kita. Urung bisa suguh ya minimal gupuh. Ditamoni merengut, ditamoni apa yuk merengut. Urung bisa suguh minimal gupuh. Monggo niku monggo niku wonten unjukan, niku wonten anggur.
Iya kok. Kayak anak kresek apa ora? Lah. Kopingkane putih apa Pak? Kopingkane putih, kopingkane putih, bening, kopingkane bening ya. Kau nembe ngerti. Kok mirip mangki. Mboten usah. Mboten usah. Arep gawe kopi jere urus. Mboten usah. Tapi mamanane ya alhamdulillah. Orang ngarep-ngarep orang ngarep-ngarep. Iwatene ana ya syukurlah. Men mandan mripate mandan melek kula niki ya bener-bener koyo semringah ya gitu ora nyureng-nyureng bae. Iza. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, nomor 4 as-su'al amma la ya'lamu, ora pareng gengsian takon-takon. Adik-adik dua 4 hal. Siji gelem mulyakna wong tua. Loro mulyakna tamu-tamu. Anda belum punya tamu-tamu ya minimal lingkungan kanca batir dolan tuku cilok ya paron. Ora aja nganti duwe sifat medit pelit. Dan niki urung duwe tamu, bocah-bocah urung duwe tamu-tamu. Napa minimal mulyakaken dermawan kanca batire. Jajan nawani ya senajan kene ya ora kepengin awe jane ya minimal wis nawani ya tawa-tawa sunah yuk jenengan dahar ana wong liwat monggo dahar niku ketone seucap sereng kelima sekelima sunahe Kanjeng Nabi tawa-tawa walaupun mungkin diarani basa-basi tapi niku sunahe Kanjeng Nabi monggo dahar monggo dahar walaupun kene ya mung sepiring tok walaupun kene ya mung sebungkus-bungkus tapi nek ana wong monggo niki dahar monggo ngunjuk monggo dahar nawani niku sunahe Kanjeng Nabi. Satu sunah Nabi sing tergesa-gesa dadi apike mulyakaken tamu-tamu. Nomor loro wa qada'ud daini enggal-enggal nglunasi utang duit, utang omong, utang nazar, utang tembung, utang puasa lebih cepat lebih baik, termasuk cepet-cepet gawa kopi niku juga ya niku juga saya sangat padahal nyung geluwean lo mas ora padahal nyung geluwean lo mas padahal geluwean ora temenanan ora padahal matur nuwun nggih mas moga-moga tangannya mlebu swarga tangannya tok jadi di protes masa tangan nedok hari ini kulon jenengan rata-rata dosa manggone nang tangan pak dan siki manggone nang meripat wong nyatane pak jarang metu ngomah manggone nang lambene seringnya meneng tapi sing tritil oba bae tangan dolanan nudul HP setan gepeng ngerasani wong ya nang HP ngelek-ngelek wong ya nang HP nggih napa nggih lha ya sik akeh dosa wong wadon manggone nang lambe wong wadon siki rata-rata pada menengan meneng-meneng ngrasani wong meneng-meneng ngrasani wong nang HP gawe status nyindir-nyindir wong kowe iku diomongke jare manggon nang swarga tangane tok padha ora trima. Hari ini akeh dosa ki manggone nang tangan mripat wong jarang metu ngomah jarang kebelung wong nang ngomah nang kamar bae tapi nyatane ya nridil dosane wong cekelane HP lambe ketone meneng ora apa wong lakas sing dijak ngomong dijak ngobrol ya berarti meneng bae lambene iya tapi dosane gede nang tangan gara-gara ngetik ngrasani ngelek-ngelek nyindir-nyindir wong naudzubillahi min Allahumma shalli ala Muhammad. Sing nomor 3 wa tazwijul binti menyegerakan nikahaken anak wadon niki urusane bapak-bapak sing duwe anak wadon sebagai wali nikah enggal-enggal dibojokaken nek bocah nemu jodoh tugas rama bojokna bocah terutama anak wadon lebih cepat lebih Sing nomor 4 wa tajhizul mayyit menyegerakan menghormati jenazah mandikan kafankan sholatkan kuburkan lebih cepat lebih baik. Suatu ketika bahkan Kanjeng Nabi disuwuni kon nyolati jenazah badhe disolati mau disolatkan ternyata takbir bahkan Kanjeng Nabi
obah mayite kluget kluget kluget. Jeneng Nabi kotak lho ki obah wis urip mboten jeneng Nabi niku sampun sedak. Oh timat namaning wis mandek wis mati berarti miki mungkin perasaan saja. Disolati malih badhe takbir obah maning. Lho kuwe obah pindo obah mayite Mbak Abu Bakar ora serantak nyekel gebuk bukti maksud dibuka ndelala anak ula nggubet mayit mbundi parane nang kono anak ula Mbak Abu Bakar nyekel gebuk arep dipateni ulane. Akhirnya apa yang terjadi? Ulane kersane Allah wong niku ya duta saking pangeran, utusan saking pangeran, ulane kersane Allah saged ngomong. Ya memang nek kula jenengan ngerti bahasa ula ya jane ya ula saged ngomong. Mung karena kula jenengan ngertine ses. Teneng ses. Udah dene niku kula jenengan ora mudeng bahasa ula. Nggih, semua hewan semua makhluk duwe bahasa masing-masing. Lah niku ngomong arep dipateni arep digebuk ulane ngomong kersane Allah wadul karo Mbah Abu Bakar sing arep mateni niku nyekel gebuk nyekel cutik nyekel gintik aku arep dipateni salahku apa salahmu ki arep dimandikan napa dikubur arep disolati kok datang gubet apa dosane mayit aku mung sipate diperintah nek arep nyalana aku aja nyalana sing diperintah nyalana sing perintah aku kaya ki ana sing perintah cari ulane sing perintah sapa pangeranku aku mung sedermat diperintah nek ana sing diperintah berarti ana sing merintah arep nyalana aja nyalana aku nyung sebatas diperintah dikongkon ana nyalana sing perintah lha sebabe apa diperintah kon gubet mayit mergane mayit ki nang alam dunya nganti mati duwe dosa cacahe 3 pinten yuk monggo sareng-sareng telu niki diudari bareng-bareng ben besok mati ora digubet. Iya. Besok mati ora digubet. Nganti mati mayit duwe salah 3 perkara. 3 kuwi apa bae? Siji yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Salah mayit nomor 1 adalah kuping dina-dina krungu adzan tapi ora gelem merek perlune salat kanthi berjamaah. Mulane masyarakat Al-Hidayah sekitar Karangklesem sing jenengan umahe perake masjid perake musala sing hati-hati. Mulane sing ngurung kadung gawe omah kula saranken besok nek gawe omah aja perek-perek masjid aja perek musala. Terus kepripun sing perek kuburan. Gue iya omber sing perek kuburan iya kenapa mandan abot dadi tangga masjid tangga musola adzan dina-dina krungu dikumandangkan hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Pokoknya niku ada Al-Hidayah nggih Pak. Napa kepripun? Apa kurang banter? Ayalah salah. Kakek 76 sih ya. Niku nggih. Setunggal dosane mayit nganti mati urung gelem njaluk ngapura nyang pangeran ora beda-beda bae. Nomor 1 adalah yasma'ul adzan, kupinge krungu adzan, la ya'ti shalah ma'al jamaah, ning ora gelem ngambah samparan suku, perlu mangkat salat kanthi berjamaah babar blas. Loro. Salah mayit nganti tekan ning mati ora gelem ngetok zakat, ora gelem bayar zakat, wonge medit pelit betit syaratnya wong mulia juga tanda-tanda wong mulia adalah sifatnya mentale sakho seneng wewe dermawan suka memberi tangane enteng tangane amoh
ora atos. Mulane ana wayang jenenge Dasamuka. Dasamuka niku kan tangane siji acung-acung, tangane siji nang jero sak. Ki maksudnya apa? Sing siji nggo ngreok, siji nggo dicekethengi bae. Ora gelem metu sake. Niku Dasamuka kan kaya niku. Dasamuka Rawana niku, Pak. Kan tangannya kan rata-rata wayang umumnya anak siji, tapi nek Dasamuka tangane siji nggo nunjuk kue. Karo nggo menariki pajak, menariki upeti cara bahasa pewayangan biyen gue tariki, tapi nyatane apa? Sebagai ratu sing siji tangane nang jero kantong, nang jero sak. Bandaku ya bandaku, kowe jaluk, maksudnya kayak gue. Niki bandaku yo donyaku yo ngamalku dhewe. Dasamuka. Niki karakternya kayak niku, siji nggo ngreok, siji karepe ora gelem awe. Dadi kun ngreok tok ora gelem awe maring lingkungan. Zakat ora dibayar ngati-ati. Nggo. Sing nomor 3, la yasma'u qaulal ulama. Ora gelem ngrungokna dawuhe para alim, ora gelem ngrungokna ngendikane para ulama. Ngapunten niki, monggo kadangkala hari ini kita mungkin karena keberbegen TikTok dengan mudah menghujat ulama satu, ulama dan yang lain. Nah niki Masya Allah nggih, ngati-hati monggo nek orang ngerti kendang kimbule perkara rosa melu nggih, rosa melu rosa nimbrung marakna dadi dosa jariyah. Amal ana amal jariyah, tapi juga sewalike dosa juga ana dosa. Kenapa? Tinggalan nang digital ngelek-ngelek wong tesi wonten merovokasi wong pirang-pirang. Wonge wis mati, sing nulis wis mati, tapi aja ana sing maca terprovokasi gara-gara tulisan ngelek-ngelek hujatan niku, naudzubillahi min niku sing arane dosa jariyah. Mulane monggo le pada dolanan HP, dolanan digital, dolanan media sosial kudu bijak-bijaklah. Aja disetir HP ning bisa nyetir HP. Aja dikuasani HP tapi bisa nguasani HP. Berarti nopo sing menang kula jenengan. Aja HP sing menang. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane wau kali Mas Irwan Pramono niku Al-Hidayah ini tambah gede, orang mung gede bangunane, gede manfaate, gede fungsine, gede pigunane, kegunaannya. Innama ya'muru, ramekna masjid dengan cara program-programe ben remaja masjid, remaja musola Karangklesem kompak semangat. Tetap anak bocah sing adzan, anak bocah tarhim. Hari ini kan rata-rata tarhimnya diwakili. Sholatu wassalamu alaik ya imam al mujahidin. Gentawang nang dindi suarane ditiliki jebule kaset. Lho, nggih. HP ora kumtrimo kue Mas Irwan sing arane lho siki takbiran diwakili YouTube Mas. Rata-rata siki HP loro, HP telu, siji nggo game-gamean, siji nggo nonton, sing nomor siji maning HP ning nggo YouTube speaker ditempelekaken HP sing takbiran HP-ne cobi. Milo aja mandek sing kaya gue bersama remaja masjid Al-Hidayah. Jadi berkah Mbak Kanjeng Nabi seneng, Mbak Kanjeng Nabi bunga tur bombong, mergane kebangkitan Indonesia, kebangkitan Karangklesem, kesaenan Purwokerto Selatan diawali dari makmure masjid, makmure musola. Nang kono anak kabeh kerukunan wong sholat bareng jamaah, rukun guyub, ana maning acara bagi-bagi takjil, ikatan remaja masjid, remajamu sholat. Mulane kudu ana pandegane, kudu ana pemimpine sing ngoprak-oprak bocah kaya dene Mas Pramono punika, disemangati, didongani muga-muga sedaya lancar barokah, ngejak nggirit bocah Karangklesem menuju apik tambah sae, sing urung apik dadi apik, sing wis apik ben sangsaya apik. Allahumma ya robbal alamin. Kopinya jangan dibiarkan dingin. Pun ada nih sarang-sarang mau sholawat. Nggih, sholawat niku ibadah sing ora ana balung rine.
jenengan salat syarate wonten, rukun-rukune wonten, khutbah Jumat rukun-rukune wonten, jenengan haji apa maning ora mung rukun syarate tok, biayane ya kudu wonten barang, tapi nek maca selawat khusu ora khusu, duwe duit ora duwe duit, duwe modal ora duwe modal, yakin ora yakin, tapi kersa maca selawat dipun tampi kali Gusti iki barokahe maca selawat. Alhamdulillah. Nadanya apa Mas? Bayati. Ya. Lama sari lama rakabna sade sarwe tam'i man jafani akhadu qalbi wa dinani ya tayyiba yatim walana yatim walana yatim walana asyatil hasan husaini lana bi qurat aini ya syababal jannataini jadukum sahibul qur'ana sahibul qur'ana sahibul qur'ana iman iman temen wong bagus ora sembahyang iman iman temen wong bagus ora sembahyang Nabiullah Yusuf bagus regep Nabiullah Yusuf bagus regep sembahyang Salli wa salim daiman ala Ahmada Salli wa salim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada sar monggo salli Al-Ahmad salli wa sallim wa ala ali dadi wong agung becik titik anak wadon resik cilik cindo cilik besok gede dadi wong aji cilik besok gede dadi wong aji sholli iman Al-Ahmad salli wa sallim daiman wa ala ali wal ashabi man qad wal ali wal wulan surah karang klesem lakonana keutaman cacahe rolas perkara puasa sholat silaturahim sowan ulama
malara ya Rasulullah. Salam salamun alaik ya Rafiq. Adfatayen giratal Allah Allah ya uhailal. Ngusap sirah anak yatim sodakoh, masak enak mayoran keluarga, ngetoki kuku aja tingu dawa-dawa. Suratul Ikhlas kaping 1000 wacanana ya Rasulullah. Salam salamun alaik ya Rafiq. Adfat yadi Allah Allah. Bulan surah niki umumnya jana setengah bulan. Bulan surah umat Islam lakonana, keutamaan cacahe 12 perkara. Puasa, salat, silaturahim, sowan ulama, sowan Batu Rahman, ya ora ketang gawang-gawa gula kopi ditumpangi sarung cap gajah. Dan dalam rangka sowan ulama bulan surah, ziarah kubur, ziarah wali lan sepenunggale. Terus puasa, salat, silaturahim, sowan ulama. Nganggo celakan kuwi sunah lanang sunah wadon Bu. Dadi nek ana wong lanang celakan aja dipaido. Kadang kalau ana wong lanang celakan malah dirasani, wong lanang kok celakan. Orang berteman. Dan niku sunah lanang sunah wadon ngagem celak. Terus apa maning? Adus lan tilik wong lara, tilik wong meriang. Sebulan-bulane tilik wong meriang sunah iya, luwih mempeng malih ing dalam bulan Muharram. Tilik wong kesusahan, tilik wong keseripahan. Terus pitu, ngusap sirah anak yatim sodakoha. Niki jenengan yatim napa mboten Bu? Yatim piatu Gus, umurnya pinten Bu? 70. Yatim piatu umur 70. Masya Allah. Ngusap sirah anak yatim sodakoha. Terus napa malih? Masak enak mayoran keluarga. Enak ora kudu mewah, enak ora kudu larang. Enak niku apa definisi panganan enak napa wau? Matuk. Apa yuk? Matuk, cocok nang ilat. Ya kayak penginyungan tikon madrang dina-dina karo spaghetti, ya anane mung gumoh. Ya ora cocok karo ilate. Ilate cocoknya apa yuk? Kluban, mendoan, bakwan, ya. Iya, pecel karo bakwan. Nggih. Kluban karo mendo cocok. Dan ibu-ibu kon dahar burger. Ibu-ibu kon dahar spaghetti. Ya, sepane kue tok anane spaghettine hilang. Ya, ngaten cobi niku. Masak enak mayoran keluarga. Gawe bombong senenge keluarga, mangan bareng karo keluarga. Niku di napa nggih diunggulaken ing dalam bulan Muharram. Napa malih? Ngetoki kuku aja di ngudawa-dawa pungkasane suratul Ikhlas kaping 1000 wacana. Monggo mumpung isih ketunggon bulan Muharram, isih menangi setengah bulan Muharram, kula jenengan niki insyaallah ngalabarok. Pun santun apa dereng?
Niki kan acarane nggih. Oh simbolis nggih, bagus. Nek secara simbolis kula cocok. Nek secara simbolis kula cocok. Cocoknya kepripun? Ora adol melas. Nggih, kula cocok nek simbolis. Kalau itu memang organisasi butuh laporan, dokumentasi. Ndak masalah. Apa nih tapi dalam rangka diwakili Pak RW, diwakili Pak RT. Mulane kula seneng nek wonten santunan tapi sekedar sebatas untuk simbolis Pak RW kon maju, Pak RT kon nampa atau ketua yayasan atau siapapun itu untuk badan wakil saking lare-lare yatim. Jadi ora adol melase bocah yatim seneng nampa duit tapi ibune manggon nang pojokan karo mbrebes mili. Kayak temen ya anake nyong didol melase kan kaya niku nggih. Niku dados kula nek mau simbolis kula mengacungkan jempol. Berarti napa? Tidak hanya sekedar aweh sedekah tapi juga memanusiakan manusia, ngerti prihatine, ngerti melas karo bocah, karo biyunge bocah. Insya alhamdulillah niki. Ibu nggih. Niku mulane alhamdulillah Masjid Al Hidayah wis apik. Mas Irwan ya sae uling girit bocah ikatan remaja masjid, ikatan remajamu sholat wis apik. Insya Allah wis apik masjide, apik kegiatane. Yakmuru nggih, yakmuru masajidallah menika barokah. Terus malih adik-adik calon imam, calon khotib, kula matur nggih, ora perintah, ora menging, matur ngomong karo lare-lare adik-adik penerus Al Hidayah besok ngimami khotib dadi khotbah Jumat niku ora usah suwe-suwe, tapi ndeleng-ndeleng kebutuhan makmum. Siapa sing dipimpin sholat, siapa sing dikhotbahi niku kudu weruh. Oh sing tak pimpin sholat kiye warga Karangklesem wong nyatane seneng agama kabeh, seneng Quran kabeh. Kali Mbah Yai Abdurrahman maghrib ora terima kulhu karo kafirun nganggone Yasin. Tekan rampung sisan. Kepripun Mas? Ora apa-apa selama buri siap. Khotbah dawa mangler. Kepripun Mas? Ora apa-apa asalkan sing buri siap. Tapi nek sing buri jenenge jamaah ghairu mahsurin, tukang bakul some gelem delah grobage sedela, bakul batagor gelem mampir gerobake di pinggir sawetara, sopir-sopir pada gelem mampir ngendena mobile sedela, mereka pada gelem mampir sholat. Prestasi luar biasa. PR imam karo khotib ngomong jamaah, momong jamaah, primen carane pada tetep seneng sholat kanthi berjamaah. Mula guyonane Mbah Gus Dur, guyon ning penuh syarat dengan makna. Guyon ning syarat atau penuh dengan makna. Napa guyone Mbah Gus Dur? Sopir sing ugal-ugalan luwih apik ketimbang khotib sing khotbah kesuwen. Lho, sopir sing ugal-ugalan luwih apik. Tapi kan secara umum sopir ugal-ugalan ya ora apik. Tome Pak Polisi rawan kecelakaan. Tapi nek konteksnya perbandingannya karo khotib sing kesuwen, niku bisa jadi Pak Polisi bisa jadi lebih bagus nopo sopir ugal-ugalan. Sebabnya kenapa? Sopir ugal-ugalan salah, ora apik, kerawan kecelakaan iya, tapi marahi sing buri penumpangnya dadi eling maca istighfar terus. Astagfirullah, Pak sopir hati-hati, Pak sopir astagfirullahaladzim. Nah, tapi nek khotib khotbah kesuwen, siji ditinggal turu, nomor loro esuk orang ngono maning. Apa maning sing sholat kue buruh pabrik dina Jumat dewe wektu karo manajer
dewe waktu peraturan pabrik beduk liren perkara nggo medang ya bodowa, arem nggo pijet-pijet ya terserah, arem nggo mangan-mangan ya mangsa bodowa, arem nggo medang dopok karo batire ya terserah, arem nggo salat mangga kersa. Sing penting ana wektu nggo ngaso, ana wektu break, ana wektu nggo istirahat terserah, arem nggo salat yang ngono, arem nggo medang ngono, dhuwuran ora urusan, sing penting diberi waktu. Kocapa buruh pabrik kersa mangkat maring pewuduan, kersa salat Jumat. Lho, wong lanang kersa salat Jumat. Mereka pada gelem qobliyah dilakoni, Jumatan dilakoni apa? Maca dengarkan khutbah dilakoni, salat 2 rakaat Jumat dilakoni. Ya Allah, jebule khutbah setengah jam, salate seprapat jam. Rampung salat ngesuk karo ngresula, ngerti nyung orang ngesuk orang ngene maning. Kaya kita dadi kelangan waktu nggo medang, kelangan waktu nggo madang. Akhirnya napa? Hak-hake karyawan pabrik niku ilang. Mulane napa? Sing penting mereka pada gelem salat Jumat, pada gelem mangkat mendengarkan khutbah, pada mangkat salat Jumat, mereka sudah ngelakoni sesuatu yang sungguh luar biasa. Berarti napa? Wong khutbah rasa dawa-dawa. Mergane apa? Wong ana rukun-rukune, Pak. Dawa nek kecekel ora kecekel rukune ya ora sah. Nggih, mbok dawa tapi nek rukune kurang ya ora sah. Mulane arep sing simpel, padet, jelas, bahasa Arab full ya ora masalah. Sing penting rukun-rukune kecandak. Siji, muji nyang Allah. Loro, muji datang Kanjeng Nabi maca sholawat. Nomor 3, sing dadi intine napa? Sing dadi intine wasiat. Ittaqullah, ngejak takwa. Saya sebagai khatib berwasiat kepada diri saya dan sidang Jumat semuanya untuk selalu bertakwa kepada Gusti Allah. Niku ngejak takwa yang Gusti Allah. Nomor 4, Quran sebagai patokan ledawuh. Nomor 5, donga. Wis selesai. Muji datang Allah, muji datang Kanjeng Nabi, ngejak takwa sing dadi wasiate. Mari kita bertakwa kepada Allah. Kudu anak wong niku rukun-rukune. Sing nomor 4, Quran ora ketang sayat dadi dasar ngendikane, dasar amanah memberikan wejangane. Sing nomor 5 apane wau yu donga. Pun selesai. Mbok bahasa Arab full ora masalah. Bahasa Cina mboten napa-napa. Mung kaya Bu Warsini. Nyong ngertine zeze. Ngertine mung kuwe. Belajar karo ngesuk, belajar karo meme nang pinipin ngesuk. Ya, niku Bu wis kecekel kecandak. Mas niku mulane kepricaran, mulane Gus Bah ngendika akhir zaman jangan menjadikan salat sebagai tersangka. Maksudnya kepriwe kuwe? Salat akhir zaman disalah-salahna. Kaya kiye gara-gara salat waktune nyong entek. Kayak gara-gara sholat dan gara-gara sholat akhirnya sholat jadi tersangka disalah-salah. Nah padahal bisa suwe apa bisa dangu nopo mulai nopo momong masyarakat momong jamaah keberbicaraan tetap seneng sholat. Nek niku sing dipimpin sholat niku kok santri-santri ayo lare-lare hadrah niki suratane dawa ora apa-apa. Kenapa? Mburi mahsurin wis siap. Tapi wau nomor 2 jamaah ghairu mahsurin. Tukang ngarit, wong desa kados kula kaya penginyongan. Bakul-bakul disenderna gerobage, srenderna motore, mereka pada gelem mampir mundut wudu, salat sudah prestasi yang luar biasa. Mulane kepriye carane momong umat, momong masyarakat karena salah satu dari 10 golongan wong sing salat ora ditampa. Asyaratu nafarin la yaqbalullahu salatahum, 10 golongan sing salate mung kerja bakti tok. Salah satunya adalah imam sing ora dicocoki karo jamaah, imam sing digetingi karo jamaah. Kenapa? Kesuwen selek ibune tinteni bayine nangis bae. Kan nganten niku nggih. Ibune selek bayine nangis bae. Kan wis persiapan salat jamaah tapi bayine sedel ya, Dek. Engko tumbas es krim, Bocah mung bocah ora kanthi karepe nangis bae. Mila ngerteni mburi. Perkara mengko kulun jenengan kok, tapi kan apike salat sing suratane dawa, kowe mengko nang omah.
nengko nang omah salat hajat, salat tahajud rakaat pertama nganggo Al-Kahfi ora masalah 110 ayat. Rakaat pindo At-Taubah ora masalah 129 ayat. Kenapa? Menikmati diri sendiri kalian Gusti Allah. Tapi ini bersama masyarakat kudu ngerti. Ora KPKP wong bisa jagong ngadeg kesuwen. Ngerti ini mbak-mbak asam aurat asam urat. Asam urat ya. Kadang kala ngadeg kesuwen pokoknya semutan apa sing ora, jagong kesuwen semutan apa sing ora. Nggih, perkara mongkon jenengan menikmati suratane panjang, mengko nang omah. Urusan diri sendiri, pribadi kalian Gusti Allah. Tapi bersama masyarakat keberbicaraan PR adalah mereka umat kita, umat Kanjeng Nabi ya, pada tetap senang sholat, pada senang jamaah, pada senang sholat kanthi berjamaah. Wong nek sholatnya berjamaah apa kalimat Quran diparingi begja, diparingi beruntung. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khasi'un. Wong nek salate kanthi khusyuk diparingi beruntung. Lah salat seprana-seprene kula jenengan angel kon khusyuk. Wong saking angele nganti nine ngomong karo putune, "Putu, aja ninggalna salat ya putu." "Pripun sih, Mbah? Salat kowe barokah gede." "Barokah gede pripun, Mbah?" "Wingi aku kelangan dom, arep ndondomi kasur, ndilalak ilang, ora nemu-nemu." Begitu digawa salat, Allahu Akbar, nembe ketemu nang korden. Kuwi jenenge ora khusyuk. Mulane salat dhewekan niku abot. Tanda-tanda maning salate kerja bakti salah satunya tadi wau napa? Imam sing ora dicocoki jamaah apa maning? Rajulun shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Wong lanang sing senenge salat dhewekan bacaane bubar babar belas. Mulane niki, tapi nek salat jamaah wis ditanggung karo imam. Imam mbok fase ora fase kersa ngimami salat kan di jamaah ditulis fase. Buri ora khusyuk kadang kala Allahu Akbar mripate mbukak sing nang tembok dibaca kabeh kok yuk. Saldo masjid, pemasukan masjid. Kadang kala mripate dibaca kabeh. Apa uruke nembe nang tembok, urus sing nang gegering sing ngarepe. Ndilalah sing mangkat salat nganggo kaos partai. Ya diwaca lanjutkan. Ya. Nggih, ya Allah, ngaten. Ya cobi niki, cobi niki. Milo salat berjamaah khusyuk ora khusyuk ditulis khusyuk. Salat berjamaah nderek kali imam fase mboten fase ditulis fase. Kenapa? Barokah kanthi salat berjamaah. Lha niki barokah salat jamaah kok Bu. Mulane PR Mas Irwan Pramono Sakularga, adik-adik, mas-mas, irmas-irmus priye carane tansah seneng salat kanthi berjamaah. Allahumma. Nomor 3. Apa golongan sing salate kerja bakti? Akilur riba, wong sing seneng mangan duit manak meteng tua. Apa gue? Yuk utang 20 nyoh. Tapi ngesuk di manaki ya. Berarti utang 20 kon bali pawe. Nyabrang 2 bulan bali 30. Nyabrang 3 bulan bali 40. Kuwi jenenge duit manak meteng tua. Kepriwe Mas nek nang Karang Lesem utang 20 bali selawe selama tidak ada perjanjian di awal. Memang utang ya 20 bali 20. Tapi ini perjanjian nang awal, yuk tapi mongko tulung ya mandanti anu ya. Yuk ke mongko semene ya baline ya. Lah, berarti perjanjian nang awal, maka niku hukume riba. Tapi nek orang ana perjanjian memang 20 ya kudu 20 balike, tapi saking arep balekna saking bombonge sing diwehi utangan. Nggih, arep balekna tapi saking bungae. Lah nyong 20 ya bali 20, tapi nyong bombong, tapi nyong seneng, nyong bisa balekna wingi nyong ditulungi, nyong wingi tulungi tur ditalangi. Lah tak balekna selawe. Lah tak balekna 30. Niku hukume sunnah. Kenapa? Tidak ada perjanjian di awal. Tur niku merentul karepe sing diutangi udu karepe sing aweh
utang. Kaya Kanjeng Nabi nate utang cempe, Kanjeng Nabi dielingaken kali sahabat Kanjeng Nabi, jenengan nate utang anak kambing kali tiyang niku. Oh yo tak balik nak cepet-cepet dilunasi. Balik nak karo Kanjeng Nabi rupane wedhus gede. Jadi utangnya cempe dibalik na wedhus kulun jenengan malah kewalik nggih, utangnya wedhus gede dibalik nane cempe. Niku dados napa utangnya wedhus cilik balik nane wedhus gede. Selama tidak ada perjanjian di awal, ya memang 20 bali 20 ya mlakune berjalan seperti itu. Tidak ada perjanjian. Tapi arep balekna saking bombonge, saking senenge, kelingan apike wong niku. Lah nang tak tambahi lah merentul karepe sing duwe utang. Tidak ada perjanjian, maka niku mboten riba, malah niku sunahipun Kanjeng. Tapi nek anak perjanjian nang awal, kontrak di depan 20 kudu bali selawe kudu bali 30, maka niku hukume riba. Wong ning ngasih mangan duit riba niku napa salate cara Imam Zarkasi mung gugur kewajibane ning ora ana ganjarane, ulihe mung kesel tok. Nggih Bu nggih. Siji imam sing ora dicocoki jamaah. Loro wong sing seneng wong lanang seneng salat dhewekan ora tau belas salat berjamaah. Sing nomor 3 napa wau mangan duit riba. Nomor 4 ora gelem ngetokna zakat. Ora gelem bayar zakat. Wis ora salat ora ditampa matine dicokot. Udah maning ya Bu. Iya. Sing nomor 5. Apa nomor 5? Wong sing sahibul khamr. Wong sing esi seneng mabok-mabokan. Mabok-mabokan emang kok nek wis mati. Kena mengko nang swarga, kena ora haram nang swarga tapi nggih nang alam dunya kon dimpetengken. Tur sing urung kuwi ora samoyoki sapa, ora samadani sapa. Kenapa? Wong nek senenge madani biasane melu nglakoni. Man ayara akhahu bi dzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong sing senenge moyoki dosane wong, ngeceng nyek dosane wong, madani wong, dosane wong delek-elek, wong niku bakal nglakoni barang apa sing didadi wadanane. Bahasa gampangane wong nek senenge madani biasane melu nglakoni. Moyok bakale ngoyok. Kan ngeten nggih, moyoki bakale ngoyok. Madani melu nglakoni. Nggih, mulane nek ana wong sugih silakan diwadani men ketularan sugih. Kawu sugih kepenak bok. Kaya niku. Dadi niku nggih Mas. Masyaallah. Sing nomor 6. Bener nggih? Sing nomor 6. Wong wadon nggih wong wadon ndrongokna yuk. Masalah perwadonan. Wong wadon sing metu ngomah ora pamit karo bojo nganti nginep-nginepan belas orang ngomong wong lanang. Kuwe dihukumi minggat. Salate wong minggat ora ditampa. Mulane ibu-ibu aja gawe gelane wong lanang. Waya sore kudune cemawis wedang kopi teh sapenunggalane saubo rampene martabak sing kandele ora lumrah-lumrah. Niki martabak rasa stroberi. Ngaten. Yuk niku wong wadon sing metu ngomah nginep-nginepan ngune wane, ngune bibine, ngune sapa pek ora gelem pamit metu ngomah melangkah saka ngomah ora gelem pamit wong lanang nganti gotak nggoleti kuwe dihukumi minggat. Salate wong minggat ora ditampa. Termasuk adik-adik Anda hidup bersama orang tua, keluar rumah muncak Gunung Bromo, Gunung Selamat mendaki ke sana, konjenengan kok sampean pirang-pirang jam bahkan etungan dina ora balik, wajib hukume pamit karo wong tua. Aja gawe melang-melange wong tua. Wis salate mbok jenengan mempengakaya ngapa kok gawe melang-melange wong tua? Gawe bingunge wong tua, kuwi dihukumi minggat, salate wong minggat, salate ora ditampa. Sing nomor 6. Nomor 7. Wow, nomor 6 yuk. Musuh nang nabrak-nabrak. Nomor 7. Wong wadon, mboten terus iki pambasane wong wadon terus arep iki calone. Wong wadon sing salat rambute keton. Lah nek ibu rambut iki aurat. Mulane kula jenengan dijaga salat niku napa nggih? Tindakan awal anten niku pencegahan. Mulane jenengan nganggo apa yuk?
ciput. Ngeten nggih, niki dijaga rambut iki aurat. Salat niku apa maning salat niku aurat. Mulane sampai salat ora ditampak gara-gara niki rambute katan. Mulane monggo dijaga sarang-sarang di tindakan pencegahan ngagem ciput niku. Nomor 7, nomor 8. Wong wadon. Mulane ngomong iki wong wadon terus ke calon niki. Nomor 3, nomor 8, wong wadon. Wong wadon sing kepriwe? Sing gawe bendune wong lanang nalikane wonten keperluan. Wong wadon sing gawe gelane wong lanang nalikane dibutuhaken wonten keperluan. Lah keperluan kuwi apa? Anu apa? Monggo dijawab dewek-dewek. Nyong urung kutul ngono. Nyong urung kutul ngono. Dadi urung khatam tekan ngono. Mung jarene ngelih ngaji ngaten gawe gelane wong lanang ketika wonten hajat keperluan ibadah mboten dituruti mbok anu keperluan apa monggo dijawab nang atine dewek ora usah diomong-omong nang sapa-sapa. Antene kok nggih ora usah. Lah terus ibune matur, "Mas, lah nek diwali kepriwe?" Priwe sih? Wong lanang sing gawe gelane wong wadon nek wonten keperluan ing wanci dalu niku kepriwe? Jawabane ora ana dalile. Orang anak bayu, orang anak dalile digoleti rata-rata sing ana anane wong wadon sing gawe gelane wong lanang nek wonten keperluan ing wanci dalu. Sing nomor 9 imamul jair, pemimpin sing zalim. Kudu amanah. Mulane pemimpin-pemimpin Purwokerto, gedene Banyumas, gede maning Indonesia tansah ingkang amanah tur jujur barokah. Mulane Mbah Yen Nur Nasro paling nadane bayati Mas. Paring wejangan dengan syair nggih. Kadang-kala kan kita ngomong dirungokna kadang-kala ngesuk kadang ilang, tapi ini dengan syair apal ya apal karo syaire yang ngaji dengan syaire kuwe. Contoh wis bener tenan dawe para ulama. Kailingan syaire ibune melu ngaji. Oh, dawe ulama apa? Dawe ulama napa? Kang kepincut kedudukan banda dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goro pada bangsa wis pada lalilan ora pada rumangsa. Jadi ya padha rumangsa, tapi kan Banyumas ya kudu nganggo a. Ya iya, orang kelas nganggone a. Kudune napa? Wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincot kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa wis padha lali lan ora padha rumangsa tumindak dosa ku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka. Termasuk bulan Sura piantun Purwakerta wong Cilacap marane Purwakerta yuk endi Kang Purwakerta Purwakerta Banyumas kono kidul Rawalo Purwakerta endi Kang Purwakerta ngene ya Purwakerta iki termasuk masyarakat Banyumas rata-rata senajan ora kabeh kula matur rata-rata senajan ora kabeh ngilari hura-hura seneng-seneng bulan Muharram. Kadang-kala anak arep bojo bulan Sura dipengi aja siki nek sabar ganti bulan aja siki pripun dasare jawabannya adalah bulan Muharram bulan Sura bulan berkabung Kanjeng Nabi kecalan putu Nabi asmanipun Sayyidina Husain gara-gara konflik negara wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo dunya kan gara-gara bondo dunya derajat pangkat napa yang membunuh Sayyidina Husain zaman Khalifah sinten Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan niku gara-gara pengen dipandang apik pengen dipandang oleh kedudukan penjilat kepada pejabat akhirnya membunuh putu Nabi asmanipun Sayyidina Husain di tempat jenenge Karbala badhe kondur wong mudik nggih jenenge mudik ya ora nggawa perang wong mudik beda karo pak tentara beda karo pak polisi mbok wong papat lah wong pasukan
terlatih. Tapi wong 70 kiye 70 bapak ibu-ibu karo bocah cilikan. Wong mudik, Pak. Mudik tidak bawa pasukan, tidak bawa baju perang, mudik. Tilik kakang ingkang nembe sedo diracun asmanipun Sayyidina Hasan. Tilik Rama ingkang nembe sedo asmanipun Sayyidina Ali, gara-gara dibunuh ora cocok karo Muawiyah, ora cocok karo Sayyidina Ali, akhirnya Sayyidina Ali dibunuh oleh siapa? Sing membunuh Sayyidina Ali dudu wong kafir. Beda karo yang membunuh Sayyidina Umar. Yang membunuh Sayyidina Umar niku wong kafir. Asmanipun Abu Lu'lu', budak Persia, wong kafir. Tapi yang membunuh Sayyidina Ali ngapunten malah wong ahli ibadah. Penyakitnya siji ngerasa dheweke paling bener, ngerasa dheweke paling apik, liyane salah kabeh. Uskulina tahajud jam loro jam telu, begitu jam telu metu ngomah, metu maring pasar, ndeleng wong pada dagang, jam telu kok ora gelem sembayang. Merasa dheweke sing paling apik. Mergane 10 dina full sholat tahajud, begitu 10 dina ramung tahajud metu ngomah nang pasar-pasar pada gelaran, atine ana rasa jam telu kok pada gelaran dunya ora sembah, yang berarti niku ngrasa dheweke sing paling liyane salah liyane neraka Dulu ada peristiwa gara-gara sing model kaya niku sampai membunuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, membunuh Sayyidina Ali. Yang membunuh Ali bukan wong kafir, dudu wong sing ora tau ibadah, dudu wong kafir, tapi wong sing aling ibadah, tapi penyakitnya ngerasa dheweke paling bener, ngerasa dheweke paling najis ngapunten, senajis asu esi kena di resiki lantaran ping pitu salah sijine karo lebu lemah. Wudu banyu diusap ping pitu salah sijine karo lebu lemah. Tapi najise ati kula jenengan sapa sifat sombong, najise ati saka merasa paling apik saka wong liya, ngerasa paling bener saka wong liya. Najis sing model kaya niku sing angel dibersihna dengan cara apapun. Ngaten nggih Bu nggih. Bahkan membunuh Sayyidina Ali niku adalah wong ahli ibadah, ahli Quran. Asmanipun Ibnu Muljam, Abdurrahman bin Muljam. Mboten Mbah Abdurrahman Kiai mboten. Nggih, Abdurrahman bin Muljam, wong Khawarij ahli ibadah. Tapi niku prilakune napa? Mulane wonten sir napa? Akeh kang apal Quran hadise, seneng ngafirke marang liyane, kafire dhewe gak digatekke yen isih kotor ati. Niku cumbu. Nadane bener Mas? Akeh kang apal Quran hadise, seneng. Akeh kang apal Quran hadise seneng. Kafire dhewe gak digatekke yen isih kotor ati, akale yen isih kotor ati, akale kang aran bagus krana mapan ngilmune laku thariqah lan ma'rifate uga hakikat wajib rasane uga hakikat wajib rasane ya Rasulullah.
bulan sura bulan berkabung. Bulan sura dicekel wong Jawa saking dilebih-lebihkan wingit tapi lebih kepada nopo laku prihatin nyuwun slamet. Balung berserakan, getih berceceran, mungkin cara bahasa pewayangan banjir getih, sarah balung, kerikil untu, belet empolo, cendol meripat, ganggang rambut. Saking medenine. Niku blabur getih di mana-mana balung berserakan, konflik politik. Wong ewon-ewon ngepung wong 70 dibantai peristiwa Karbala. Tanggale kepung tanggal 9, dieksekusi tanggal 10. Jenenge wong mudik orang gawa pasukan apapun, dikepung, dibantai, Masya Allah, dibunuh secara tragis sampai Sayyidina Husain putune Nabi ditebas kepalanipun, leheripun ngaten sampai pisah antara kepala kali badan. Wis glundung sirahe dicucruk karo tombak cruk diiteri terus dalan-dalan dipasrahkan di depan Yazid bin Muawiyah bin Abi Sofyan. Gara-gara napa? Konflik politik, rebutan kursi jabatan nganti napa? Mengikhlaskan bahkan niku putune Kanjeng Nabi. Milo peristiwa sing kaya niku nggo pelajaran kulun jenengan. Kenapa ngaji sejarah? Kenapa nderet perkara sejarah? Sejarah bukan hanya sekedar cerita masa lalu, tapi kepada sejarahlah, kepada masa lalu itulah kita akan kembali. Nggo apa? Oh nek kaya kiye kaya kae. Maksudnya kaya niku nggo cermin, nggo kaca benggala. Oh nek kaya kiye kaya kae. Oh nek kaya kiye kaya kiye. Ngapa sih wong Cilacap? Wong Cilacap enggak pada wong Banyumas. Cilacap kan anaknya Banyumas. Lha nek Banyumas ki lebih tua. Yo, nggih Bu. Jenengan Karanglesem niku tua. Ya pancen wonge ya ora kaya kuwe lah. Sepuh wong Banyumas niku sepuh ketimbang Cilacap. Cilacap nambah wingi, tapi Banyumas wis nggih sepuh nggih. Wong nyatane Bupati Banyumas kuwi luwih dhisit ketimbang laire Yogyakarta kok, Pak. Karena Bupati Banyumas sing dadi awal patih teng pundi? Kesultanan Yogyakarta, Patih Danurejo. Ngaten nggih, Patih Danurejo siji niku Bupati pundi? Bupati Banyumas. Nah, niku pelajaran wong Banyumas hebat. Orang mau mandeng nang hebate tok. Mergane nek wong tuane hebat, anak ora gelem tirakat, ya pada bae Lombok. Mulane cara Mbak Ibnu Khaldun paring dawuh, ahli sosial beliau juga, wong nek kur bangga maring wong tuane paling pol bertahan mung 4 generasi baru kuwi bubar. Contoh, Mbah Nabi Ibrahim nabi, duwe putra asmanipun Nabi Ishak nabi. Ishak nabi, Mbah Nabi Ishak kagungan putra Mbah Nabi Yakub nabi. Mbah Nabi Yakub kagungan putra Mbah Nabi Yusuf nabi, ya Rasul sisan. Rasul niku 313. Nabi totale 124.000 nabi. Kita kenal nabi ya selawe. Kita kenal Rasul gangsal, ngaten nggih. Nah, malaikat kata sangat tapi sing wajib diketahui sedoso, ngaten nggih, malaikat. Dan niku 4 generasi pun bar Nabi Yusuf pun mboten nabi. Niku generasi nabi. Pun 4 generasi pun mboten nabi. Napa malih kula jenengan, Pak? Wong tuane hebat, wong tuane sugih, wong tuane pangkate dhuwur, tapi nek tiba anak mboten kersa prihatin dhewek. Ora kersa nggulawentah dhewek, mung andon adol-adol bandane sing wis dikumpul-kumpulna, ya bubar. Mulane niki nggih pelajaran lare-lare, aja mung ungkang-ungkang tok, aja mung seneng-seneng tok. Banda wong tua niku dinikmati iya ning ora langgeng. Sing langgeng nopo? Gelem golet ngilmu dhewek, gelem prihatin dhewek. Golet angel, lebih angel ngreksa jagane. Kepriwe carane tetep nggih?
tetep eksis kan ngeten nggih Mas. Mulane kudu direwangi prihatin tirakat. Monggo sareng-sareng riyadhah ing bulan Muharram, tirakat bulan Muharram semampu kita, sing duwe banda ya karo bandane, duwe tenaga karo tenagane, duwe pikiran ilmu karo ilmune sesuai dengan bidangnya masing-masing. Engko ketemune apik kabeh. Amin Allahumma, ketemune apik kabeh insya Allah. Mulane ndonga nyang Allah taala mugi-mugi masyarakat Karangklesem diparingi ayem tentrem. Nggih, diparingi godhong bayem nang tengah sawah, Karangklesem tambah barokah. Godhong bayem warnane ireng, warga Karangklesem meteng bareng. Mugi-mugi anak-anak ingkang soleh-solihah, lare-lare sing barokah, rezekine lancar kada berkah, ilmune manfaat maslahah, saged tindak sowan Mekah lan Madinah, ing pungkasan pejah paringan ingkang husnul khatimah. Allahumma dongane napa? La ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. La ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Shadiqul wa'dil amin. Sareng la ilaha illallah al malikul Muhammadur kuncine lawang suwarga. La ilaha illallah ora ana lafadz liya, kuncine lawang suwarga ora ana lafadz liya. La ilaha illallah al malikul Muhammadur Shadiqul. Sareng la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha al Muhammadur kuncine lawang suwarga ora ana lafadz liya, kuncine lawang suwarga ora ana lafadz liya. Karangklesem la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kompak la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Enggal-enggal jamu makan minum karo tamu semampu kita, enggal-enggal nglunasi utang ngomong tembung duit lan panunggalane, enggal-enggal nomor 3 nikahkan anak terutama anak wadon atau baminad napa atau zijul mayit, enggal-enggal ngurmati jenazah. Terakhir taubah minadzambi idza farata, enggal-enggal njun ngapura datang dosa lepat kula jenengan ingkang sampun kelampah. Jenenge menungsa menung sok ora rumangsa, jenenge menungsa menus-menus sing kakean. Mila monggo sareng-sareng nyendhatang Allah taala sayyidul istighfar nggih Bu nggih. Allahumma anta rabbi
la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wa taqdilna biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' syaitanir biha indaka ala darajat wa tuballighna biha sal ghayat min jamil khairati wa hiyati wa badal maut innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fid dinina wa awadana jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al-mautina wa rahmatan 'indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma bina 'alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wa 'adzabil hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbal bisiril fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Alhamdulillahi rabbil. Ada kelapatan pangapunten agung, keluarga besar Bu Parasini sakeluarga, keluarga besar Karanglesem sakeluarga, keluarga besar Al Hidayah sedaya para jamaah kepareng Semarawu matur nuwun nggih Pak Bu nggih. Muga-muga bencang saged panggimali Allahumma. Betul pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.